dari Sabtu tanggal 1 September 2021 dan di Balkon Desa Kadirjo sedang berlangsung gelaran wayang. Perayaan Napara dan gelaran wayang ini menggelarkan langkah wayang Solo. Nah, ikutilah rekaman berikut ini. Sumbal tugel guru maju kene kalung kocok. Undangan dikelangan acak karo laku niku Jaya Kara Toko. Wis dikos. Oh,
nindakaken pakaryane suwang-suwang. Kawula sing gegandhe karo sita nahan ingkang wonten ajaran menika. Kangge kawula sampun pamanggi ingkang wonten ing pasitran Gondomayi yo pasitran Gondomayi. Sinten ingkang keparing angratoni mewah dadi pengayoming para biasaan ingkang mapan wonten ing kayangan Bukir Pidikan ya kayangan Dandang Mangule punika warnane roh ingkang keparing berisik Sang Pandya Batari Durga nggih punika warnane andane Sang Pandya Batari Durga kang minangka dadi pengarepe para baju barat ingkang lama Ditya Jaramaya ingkang gawon sakmingkinipun Ditya Jaramaya anggih Ditya Rimumaya tuwin Jarumaya lenggahe Sang Jarumaya mengkaraken sanjaring para bekasaan mlebar tanpa tepi kaya candrane segara ingkang ngalem daratan ono pangkar sarsoro mendoyal pang dasmarane griya Sang Pandya Batari Durga Thank you.
Yur Dewa Yalon Tonggo Ngaporan Yalon Tonggo Ngaporan Yas Kojo Sarasaran saking sambiko panabuti kula kunjuk pungguling ya ulung tarimo jeneng kita ngaoske panabuti tak tampa dadi gembira ora sing panggare ulung ora liwat lumungkure astuti yen kita apa inggih kula puji pungguling rimu moyo sulungga kita raharjo swandika ora ta Orang-orang orang lewat puja setuju lho kita tompo jalur moyo di sanatin pamung di puro bulu sausir gua kali payugo jorong moyo rimu moyo lan kita jalur moyo kulon ninggi wah ingge oh ingge bulu ojo kaget hatimu kowe tak timbali supaya nyaket oleh panganan itu boten bingung kelancaran ini pulau garap kok ini nunggu nak mengkodo ya ini nak bener umum ini gulak semua orang umum ya ya suara popo ini nak penyerahan remen tenang tenang melalui penyerahan remen pun boten apa-apa karena kowe jangan kaya dulu nek ngegongkeng tak gede karo tak ngomong suruh kemarin
ulam padus ulam. Ulam ini sampun meh telas. Progontum ini kata ulam itu ini sampun itu. Angger sana. Ora tau itu lima. Bukan apa aja. Bergosan ini itu uang urip itu yo. Kalau yang ngeten kalau jolimu mingkong menang ke rumah dan diwakilu ini jubur semua lalu itu betul mimpah itu jolang lalu orang jolimu kalau mencari jolong beleng lalu jolong kutul ke kuangkan itu belas cempur itu betul ampun mayo si biyong si kotoran maupun ketika Tiasi Roma wingit pola tanyo muncar Yayah Baskoro micil saking graning mukir dados kersanipun badhe ngadep Kyai Ismaya iya Jara Maya kayangan mukir didikan tunggulan sawetara janjiku amung sak gebyaring tatik sak siliring bawang yen aku wis nampa pengendikane Kakang Ismaya aku tumuli kondur ning mukir pidikan pangabekti kula ingkang nderek wah pangabekti kula ingkang nderek pangabekti kula ingkang nderek pukul iya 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 Jara Maya rinumaya jarumaya tunggunen saka sakutara sisipan duluku iki kaya adikku permoni ingkang ngadep ora arepanku elae Mas Pati Raja Dewaku Jagat kula ninggih kakangku kulun Durga kula kakang Araharjo Suwanku kula ninggih pangestunipun kakangku kulun wilujeng Suwanku kepareng kula nyaosaken bukti wonten sanipun kakang pukulun yo tak tampa ora liwat pujo pangestuku tampanana Durga kula nggih kakang pukulun dat kula pundi sadaripun kakang pukulun sawise lungguh prayoga senggang napasmu asat riwemu Durga sigra mawa kita lakumu ketok temen yen to mawa wigati tekamu ana wigati apa nglonjong botor ala playumu karibasane damelipun dados lantaran sagedipun kula wangsul jati nirmala wangsul malih dados widodari kakang Bathara dereng dingkap karena sing manah kula liwah keplasing penganganan kula nanggapi ya sing pangandikanipun kula liwah jagat nata satemah
wonten pun namung bingung tuwin kula rinten pantaran ratri nenggo-nenggo pengendikanipun kula liwang Jagatnata ingkang dereng mawujud miwah dereng miwah satriya ingkang tumen piyambak saputra saking menika maknanipun menapa lan dipun kersakaken menapa kula nyuwun piyosipan pun menapa panjenenganipun kakang Kresnaya. Semare koden panjitno semuris eko balik iya abdi bari dulu Bathara Guru nalika semana ngendika ngono. Kula nggih menika kekajengan. Rumiyin pun kepletan. Utane putrane Narendra apa bangsa. Aku nek wong lanang kepethu wong ayu, seneng pikire. Seneng pikire. Lah ngono kuwi. Kuwi sing dikarepe ya ngono. Lah upamane ibarate wong golek tamba kowe kuwi ya apa-apa sedya pokok orang ning kepethuk karo aku ki monggo ya ndadekke kesempatan apa sing dadi kekarepanmu sing tak karepe ngono kuwi Durga. Upama kowe ki cerak karo aku Bathara Guru ora nek nesu. Mergo Bathara Guru ki nek karo Semar wedi. Inggih. Kok ajrene kados pundi?